Baladewa menungsa ora tatanan. Lho Bagong, ae menang ae. Nek wis nyenggol bapak iki wis beda perkarane. Nek aku tok nyek ora masalah. Nek gandeng kowe wis ngece karo bapak. Sedungo bathuk senyari bumi. Nadana mung sedungo jembaring bathuk. Nadana mung sanyari jembaring bumi. Tatotai pecating nyawa blabaring ludi. Lho, weh lah malah menteleng matane. Matamu kuwi. Gong kuwi ratu ben ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ayo, saiki tak gawe sayembara perang. Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedeni sangka kadetane Baladewa menang boyong Pustaka Jamus Jimat Limasada. Piye omongmu mau? Piye le omong mau? Sapa sing cilik gedene sangka kadetane Baladewa menang boyong Pustaka Jamus Limasada. Lho. Nantang aku kowe. Yo, oke. Nanti bapane wong Bandayuda. Kowe iso nglangkai batange Petruk gawanen Pustaka Jamus Limasada. Halo. Kok dadi batangku? Engko sing mati urung. Urung ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa. Nek nantangke nglangkai batange dhewe ora batange wong liya. Ku jenenge matekke wong liya ora. Amamu ni piye? Nek iso nglangkai batange Petruk, ameng salah kata. Maksudku batange Bagong, as kowe iki senengane nyemelangi ora. Nanti pawane wong neter kadedayan. Nanti pawane wong neter kadedayan. Omonganmu iki Nendi papane wong neter kadedayan metu Jawa, ora metu Jawa gretel negara legane ati kowe.